bebeto sing ngobarang utek-utek macan turu wong ngestino. Aku kinan ngelarung wujuding gendogeng ngisi noto Ndorowati. Ojo alok kelangan ojo nuntut dosaning kalo yakso uncal keoning segoro lakon sirno margolayu. Ampun sami kemrungsulan duwe penggalih nek sinuwun Kresna pun boten nonton awito percaya kalih kula. Sinuwun Ndorowati menika kewajibane isih kathah durung rampung, kewajibane kok wis ora ana niku tegese isih ninggal utang sinuwun. Samar pamoring sukmo sinukmaya sinukmaya winaya wingasepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup. Apa iki ngaran Begawan Dewawisa? Iya, dasar kepara nyata nata Ndorowati. Pancen wong pinter, pancen wong wasis. Nanging apa pinter lan wasismu iso ngungkuli marang katyasaning Dewawisa? Kondang kalukengrat yen to sampeyan titising Sanghyang Bathara Wisnu dewa ing ngandhum kabagyan. Mesthi wae kebak ing reh ngelmu guna kasantikan. Sinuwun. Aku gelem ngakoni sampeyan titis Sanghyang Bathara Wisnu. Waton sampeyan bisa manjing telenging gendaga iki. Yen sira iso manjing telenging gendaga iki, nyata pancen sampeyan titis ing Sanghyang Bathara Suman. Moro gaki tontonan legane ati parah. Ning goblok. Ngomong tak apusi supaya manjing telenging gendaga. Ora ngerti nek gendaga iki mawa wisa racun kang niwasi. Ratu Ndorowati cemplung jroning wisa racun sing niwasi iki ora bakal iso urip. Kalanjaya Kalayaksa. Kalayaksa mrene yang gersis waku sing tak tresnani. Wonten timbalan penembar. Ratu Ndorowati wis tak apus krama mapan ana ing jroning cupu. Aja mbok gawe macak. Barengipun kawanen ana ing gisik samudra larungen men tekaning mati Ratu Ndorowati. Prastawa dawuh paduka nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kala yaksa. Wah, panas maning jajaran ati iblis lanat.
Durna Werku Dara Janaka mundur sing maju Dewa Wisa nganti pun kakek orang gantake marang kaning Kyai Prabu Kresna. Ndak salah saka kadawan Kyai Prabu Ndarawati manjing teneng ing gendhaga ditutup karo Dewa Wisa. Digawa karo murid Dewa Wisa wujud buta. Kayar digawa nanti sejaki Dioya Kyai. Kula ndherekaken Gusti Prabu. Mambang tantepas ulang upamaneka lintang toyo kusuma yana sumawur Kodeng Prayitno Semuliris Semuliris Iko Balik sak dulito Ndara Ndara kekalih rawuh wonten Karang Kadempol Ndara Abimanyu Ndara Gatotkaca kula ngaturaken bekti kula kunju iya Siwa Semar ndak tampa tiba sepadha-padha iya Siwa Semar ndak tampa tiba sepadha-padha wana yantaka enten apa Gus Ndara kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ndara kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tru. Kowe entuk dum-duman rompi ora, Tru? Rompi apa? Ndara Gatotkaca kok ngagem rompi.
ora ngkae kagungane dhewe, kae jenenge Kotang Ontrokesumo. Wah, kuwi to. Kotange. Heeh. Oh. Lagi weruh aku, Tru. Iya. Ayo piye to ya? Heeh, tambah bagus. Ayo. Iya ya nolong garing Pitruk Bagong tak tompo pangestuku tampanono. Yo, nolong garing Pitruk Bagong tak tompo pangestuku tampanono. Pripun Ndara? Henten dawuh napa, Gus? Dawing Kanjeng Darma Kusuma. Aku kinen sumusul Kanjeng Rama apa dene Rama Kyai Jodipati. Ingkang dina samengku ninggal Praja Ngamarta. Nyawiji kelawan para Kurawa Kakang Semar. Semare Kanten Prayetna Samuriris Eka Balik Ong Titiyani Gondoyani Trisonya Purnomo Sasi Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bimo Sekti Lawi gatosipun menapa kok manunggal kali Kurawa? Mergo padha katrem suwita marang pandhita anyar katon kang mapan ana negara Ngastina. Ingkang peparap begawan Dewa Wisa Kyai Semar. Kaya ora apal pambeganing Kurawa. Mesthi gawe kabar sing ora ana nyatane. Gawe kabar kabur. Yen ana pendhita sing digdaya ning janjane kula wis apal kali napa sing dilakoni dening Kurawa. Niku mengajeng gawe ringking para Pandhawa, Den. Kang Rama nek mboten mangsusul, mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Para Pandhawa badhe kecalan cok cagak saka guruning negara Ngamarta, Ndara. Iya, Kakang Semar. Panglangeng Triya mangu-mangu kang. Anut lakuning Kurawa ing ngene patine Sang Abimanyu
kena ing citra tandya sang Satyaki ngambil sanjata ing Oh Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo. Abimanyu Gathotkaca ndatomo gawe gedhene ati ning wong tuwa. Ora lewat pengestu ning wakmu ing Mandura Tambanana. Kula pun dinggo jimat, kula pun dinggo jimat. Kenge menapa dene paduka mlajar-mlajar wa. Ngerti yo. Nggone wakmu Mandura Melayu kawan adim kalawan pamanmu ing arep ruji ya kuwi. Dimas Setyaki tanana liya aja mbamu ambujung. Marang Yayi Prabu Ndarawati ya wakmu ing Ndaraka. Ingkang kena apus krama pandhita anyar katon nagara Gastina kang aran Dewa Wisa. Mongko saka sak ngertiku banjur digawa dening sewijining siswaning Dewa Wisa. Ndak wis padhake. Lah kok playune ngener ana ing clenging samudra Gathotkaca. Uta Pandhawa tata Gatiwa Israya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Parayam Ngemban dawuh timbaning bapa Begawan Dewa Wisa aku kinan nglarung wujuding gendhoge ngisi nata Ndarawati aja alok kelangan aja nuntut dosaning Kala yaksa uncake ning segara lakon sirna margalayu. Asma Bangwang Aruna Kadinetraning nganggo rapa Sabdaning kukiloring kanigara saketer Kene dunganing kung lirwuwu sing pine pancaka mbak kumpul Dining gedening alun Gendhoge ing isinata Ndarawati Nalika semanten nadyan wis Sinampur daru beksi wisa racun sak lebeting gendhoga parandene ling-eling titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Luput senjata tawa ora kena dayaning wisa miwah datan tekaning pati. Parandene nyenggol bedaring Kyai Kesawa mekar-mekar pecah punang gendhoga wujud brahola dene sak gunung. Wah! Kanjeng langit kelap-kelapaton
lirkin sanging risang mawe gandrung. Wah, manus maning jajalan. Waduh, Yai Prabu, Yai Kresna Siadi piye kanane? Ndak sawang kumbak kumbul wujuding gendoko digawalun saya manengah, saya manengah. Mongko saya kita awas padai katon wosilang wujuding gendoko. Wah, sengcaki iki piye kanane? Oh, Prabu, lo sampun boten saged. Metang kaninalar ingkang ganep. Tan wandi kula badhe kejalan dhateng kula Prabu Ndarawati. Sing sabar. Ampun sami kemrungsul lan duwe penggalih nek sinuwun Kresna pun boten nonten awita percaya kalih kula. Sinuwun Ndarawati menika kewajibane isih kathah durung rampung kewajibane kok wis ora ana niku tegese isih ninggal utang sinuwun. Kuncang kanjeng langit kelap-kelapaton lirkin sanging risang mawe gandrung. Koko Prabu sampun kejoting penggalih kawontenan kula kados mekaten. Lho, iki sapa iki? Panjenengan boten mriksa dhateng kula. Kula ingkang rayi Ndarawati menawi sampun kados mekaten. Tan murungo jagat menikol mboten badhe saged angendhaken kamurkanipun Nata Ndarawati awit saking pokal gawenipun pandhita ing Ngastina apa kira-kira iso nambaki kamurkaning Ratu Ndarawati lekane ngati. Sedyaki, wonten dawu. Kowe ngerti ya ora buta iki mau? Nggih, kula mboten pangling menika Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Lah, ora lidhok ujare wong daplok. Mbebeta sing ngobaro ngutik-utik macan turu wong Ngastina. Ngastina Maha Prabu Duryudana lan ngandika duharining sun Werkudara ing Bapa Perban ana dawuhmu apa nggir? Kula nyuwun dawuh kadhaspun dianggenipun sampun kesaganipun Bapa Perban ambayung dhateng Kakang Prabu Kresna ing Dwaraka. Kresna kuwi pancen wong sing sejatine ora pinter ning kumalungkung kaya wong wasis-wasisa dhewe ning donya. Kenging menapa paduka paring dawuh mekaten? Loh, iya. Merga nadyan isa ngalahke Werkudara Janaka Begawan Durna nganti saiki mlebu ning ICU. Ning bareng mungsa karo aku. Nadming tak apusi tak kon mlebu ning gendhaga wae. Dheweke ora ngerti lamun gendhaga wis tak wenehi wisa racun sing neniwasi. Upama Ratu Ndarawati kuwi bisa urip mesti cacat.
Syukur bagi tekaning pati mergo saka pangiraku antaraning Pandhawa lan Kurawa nggone ora iso rukun ku mergo saka pokal gaweneng Ratu Ndarawati. Mula Werkudara Janaka aja gela ora sagetun. Ilanging Ratu Ndarawati mengko aku ing badhi sulihe pujangganing para Pandhawa uga pujangganing wong Ngastina. Wis ora sandadak mbok getuni. Mengko aku sing bakal tanggung jawab. Ya, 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 ya. Nuwun. Yoto laruto saking kudo sang kuru kulo yenamuto so sang sri iki sopo nuwun sewu kulo abdinipun begawan Dewa Wisa kulo pun kolo yakso kolo yakso eneng opo kok melayu melayu sipat kuping kaya wong kami gilan. Nuwun sewu penemban kulo kadhawan larung noto Ndarawati sampun kulo leksanani. Nanging boten nginten babar pisan boten ngertos sangkan paraning bilai. Wonten yaksa ageng gumaluhur ing medal saking samudra. Ngamuk punggung Suratanto wonten negari Ngastina ingkang disumbari paduka penembahan Dewa Wisa. Wah, lan tala mingkira petoke kaya ngapa kudute. Iki po buta sing jedul saka segara. Ya, dasar kepara nyata. Sapa kowe? Bala Srewu. Kowe pendhita Dewa Wisa. Dasar kepara nyata, ayo. Aja rumangsa kowe gedhe dhuwur aku iso mbok kalahke. Kowe iso ngalahke Dewa Wisa sasat iso njara langit duntal malang. Wah. Ku karepe dhewe digdaya sekti kliwat ukur begawan Dewa Wisa apa kira-kira bisa kuat nadai siung kletak tugel gulumu wae kini git janggane tugel tel gulune. Datang saged kinukup wandaning sang Dewa Wisa ical wujuding begawan Dewa Wisa nenggih pandya Bathari Durga. Aku wis mbedhek. Anggere ning pendhita ning Ngastina kuwi nek ora kowe Bathara Guru. Inggih, Kakang. Ngopo? Madosaken tedha, mbok ngliwet. Anggere golek pangan kok ngrusuhi karo wong kono-kono, golek pangan ngrusuhi wong kono-kono. Ya mulih. Inggih, nyuwun pangapunten.
ora gelem muleh konangan Semar Badranaya njaluk tak kapake kowe. Nyuwun pamit Kyai, nyuwun pamit. Sampun ical Sukerta sing tumanduk wonten Praja Ngastina. Ya Semar nggih mboten prayogi lho Ndara kok wujud kaya ngoten. Mesaken para kawula ingkang sami kamigilan. Sumerep wujudipun Ndara Kresna ing kados mekaten kula aturi kondur kados wingi uni den. Oh iya Semar aku mung kari manut karo ngaturke panuwun ya Kyai Semar dene Kakang Nayantaka wis rerewang karana lakoning Nata Ndarawati. Ah nggih, sami-sami. Tiyang gesang menika wajibipun namung bantu binantu kok, Den. Iya, Kyai Semar nggih. Lho. Ana buta ngamuk kae sajake andaning Dewa Wisa. Sajake kok ngaten. Penemban Dewa Wisa ical tak kedhepake. Sopo satria murup sak tebok dadane? Gatotkaca, Gatotkaca ya. Kala yaksa belakno sidaning pepundhenku, belakno sidaning begawan Dewa Wisa leganing atiku. Ledek ndasmu. Semar padhake ledek. Semar ya. Kowe menang karo ndaraku Ndara Gatotkaca member. Mergo Ndara Gatotkaca ora lahir batin dari tumandang. Ayo Semar tandang ngono. Aku wegah mungsu kowe. Anane aku kok wegah piye? Ayo aku tanding ngono. Aku wegah mungsu kowe. Jaramaya ora bali kaya wingi ini aja takon. Wah! Ah!
para remang usum yo ngambrengeng kadi karunaning kaswasedo sang Kuntawarstratmaja ing iki apik iki bapak mungsuh anak Gatot wonten dawuh nagelah oleh ing dedalan Kanjeng Rama badhe tindak pundi Neng Durawati wigatosipun Boyong Kresna kakangku badhe dipun petu wonten pundi lan badhe kaboyong wonten ing pundi negara Ngastina Wijaya Palangi minggat kula aturi nugel jangganipun ingkang putra langgur biyen kula aturi boyong Kanjeng Prabu Durawati sing tuwa ora iso omongan. Kula aturi nugel jangga kula. Mulai Kanjeng Kurma Badi Mboyong Kanjeng. Wah Prabu Ndrawati, kula aturi nugel jangkanipun Petruk lan rumiyin. Ait iki wis. Rek arep gayengke malah toh nyawa. Kanjeng Rama kedahipun prisa. Dewa Wisa sesinglonipun Bathari Durga. Ingkang badhe namung damel cintrakanipun para pundhen kula Pandhawa kula trimut Purwadursina Kanjeng Prabu Ngamarta sampun dawuh dhateng ingkang putra pun Gatotkaca supados hamboyongi Kundur Paduka wonten negari Ngastina menawi Kanjeng Rama mboten purun kula boyong kundur badhe dados atur ngersanipun Kanjeng Prabu Puntadewa sumangga anipun badhe nanggel Kinten rembagipun boten benten kalian Kanjeng Kiai Jodi Mati Kanjeng Rama tertentu badhe mboyong Kanjeng Prabu Ndrawati iya Abimanyu monggo kula radosi perang Candrasa kula sagah perang Madras kula sagah ulah kridaning jembaring kula boten badhe anduwa malah samangke badhe kinarya neter katrimaning gesang antawisipun Abimanyu kalian Raden Janaka menika ulah jemparing Wasis ingkang pundi piye Petruk ngaso iya mlempak teng negara Ndrawati nggih kenging Ngamarta nggih kenging. Iya. Pokokipun mlumpuk kabeh. Iya, Petruk. Ngasukaken salira. Ngirikaken awak. Iya. Ndasmu. Ngasukaken salira. Ngirikaken awak. Petruk kuwi cangkeme elek. Karo bendarane kok kaya ngono. Ayo kesel e Pak Romasan. Aja mempeng-mempeng. Isik dawa critane. Isik akeh. Lah muar metruk sak tutukmu nggih Pak. Engko denko. Iya Petruk. Ayo bali nang Ngastina kowe wae baliyo dhewe. Thank you.
kersa madange jagat tok mungo-mungo cak pucak ing wukir marbak bangsa mirat keneng sorating surya megolan gunung gunung